Nun sewu tenajeng. Njih mboten tetep. Sajake abdi niki padha lucu-lucu. Seneng gojek. Sanadyan to katemben sepisan iki ketemu ning rasane ngatiku dadi bunga. Jalaran kae mau. Para abdi menika njih memang ngoten niku. Oh, pancen ngono kuwi. Njih, penghibur. Ganggu, ajeng uleh-uleh riyen. Pun kula resiki kamare. Bantale sih. Mengke bantale sih kidul, bantale. Nggih. Nyuwun pangapunten nggih Ki Sana. Ah sampun, flip on. Pun kok pateni niku. Ya, ya, ya. Pancen mbok menawa iki kanggo pengeling-eling. Anggonku ketemu sepisanan kelawan panjenengan denajeng impuni kudu ketemu karo wong-wong sing ngono. Mbok menawa iso kanggo pangeling-eling selawase mbok menawa rikala besuke aku lan diajeng kuwi bareng terus ngono karepku. Denajeng impuni. Nggih, Kang Mas. Naliko aku ketemu sepisanan kelawan sliramu kuwi kok banjur teratapan rasane ngatiku. Teratapan jroning ngatiku nganti arepku mecap apa wae nganti bingung aku. Duh, Kang Mas. Kang Mas Trunajaya. Piye? Jan-janipun klonjeh ngerausaken sami kalian panjenengan. Sami piye karepmu ki sami piye? Awit sepisan kepanggih menika ati kula nggih kraos. Apa to? Tenan apa piye kuwi? Wong nek ya ayu kuwi tindake patipit. Impuni. Cih Kang Mas. Sing gedhe pangapuramu yen to aku paripaksa nelakake isen-isene ngatiku. Aku tresno kelawan kowe, Impuni. Apa jeneng sira gelem ing mengkone bebarengan urip kelawan aku. Injih. Kula purun Kakang Mas. Gelem tenan. Inggih. Kula izin lho Kakang Mas sampun ngoten niku. Saya ketine sing isin kuwi ora mung sliramu aku go isin nganti bingung arep tuminta apa aku. Mboten nyaket mriki mawon to Kakang Mas. Duh wong manis dasar kuning kuning namo ki Kang Mas.
Sanadyan to katemben kepisanan ketemu kelawan si Adi nanging padha-padha duwe rasa kang padha ya kuwi tresna mbok menawa selawase Kanjeng Ratu. Maju legane atiku tak kembali kridam. Dari luwe dhisik. Kok menika perkawis ingkang remit. Nek saben-saben terus
rejekian itu kepiye? Klatoni Mas Padaken, menika tiyang pundi? Kosek kene. Senes tiyang Kajoran. Kene. Kene ne. Cedak padu terus wingkuran. Disareh kese. Atimu ki disareh ki. Nggih, kula sareh. Janjane nek perkara apa ki mau? Nuwun sewu, Kanjeng Rama. Sinten tiyangipun adhi kula impuni ingkang mapan wonten mriki piyambakan dumadakan wonten pawongan menika. Mongko gandeng keruntungan. Tegesipun tiyang menika badhe nggunjak adhi kula impuni. Impuni? Nggih, Kanjeng Rama. Tenan apa ki mau? Kowe iki nek ana wong bagus ya ngethek wae. Sik sampeyan. Tak sawang kok kaya dudu wong tanah Jawa. Sapa wong bagus kowe? Inggih dipun tepangaken kemawon. Kula Trunajaya saking Sampang Madura. Trunajaya? Inggih putranipun Sawargi Kanjeng Adipati Demang Mloyo. Loh. Kowe sepuran kok tegese kuwi mau? Kene. Yen kuwi sih cilik kowe dadi iki aku iki pangling saiki wis Joko wis gedhe bagus menapa panjenengan ingkang peparap jeng Pangeran Rama. Ya bener. Waduh kuwi penemban Rama ya paman. Aturaken sungkep pangabekti. Iya ya ning ora kok ngono. Tak tampa. Pira? Kok sing menelengi janjane kepiye ta? Iki kadangmu kok kepiye? Ampun duka terus lho Kakang. Kadang pripun? Iki wong Sampang Madura putrane ya kuwi Kakang Adipati Cakraningrat sing sepuh. Iki ki waris dhewe. Lah ngoten kula kan isin. Lho. Tuas kula jotose. Lho umpama kedadean kaya mangkono rung karo anak kowe menang kok kepiye to? Yo pangapunten. Iki pernah adik kula napa? Ha iya ta dicoba kono ditepungke. Kene Kang nyuwun pangapunten Kakak. Kakak minta maaf, Dik. Rodo mes. Ah. Wong kaya meso lho. Kowe sik pripun? Kowe iki nang kene nang kajaran iki wis suwe to. Kok itu ngelmu kaya ngono kok ngendi kuwi janjane? Kula minta maaf bareng. Pados-pados Rama. Oh, ngono ya. Ger, turun aja ya. Dawuh dalem. Kami kaget pun paman. Kok yo tindak nglangke nanti pun paman kuwi kaget. Jadi inggih keparenga matur wonten ngersa dalem paman. Estunipun dumunung wonten ing Sampang Madura menika jejer kula menika mboten dipun remeni dening paman Dipati Cakraningrat. Kok banjur kuwi tumeka ning Kanjoran? Hawis saking pemanggihipun kilika semanten Demang Sumbaka paring dawuh dhateng kula sawetawis wekdal kula kinen sowan wonten kesanipun paman golek penemban Kang Mirunggan ing mengkone dicethake apa karepe. Ayo tak derekake sentika ngestaken dawuh. Ayo Wira kula derekaken. Ayo. Yeah.
Raden Sultan. Paman Purboyo, sampun rawuh. Iya. Sampun dangu menapa? Sawetawis anggen kula wonten mriki. Iye, ngatosaken nandalem. Dene sajak nandalem menika ngemusung kawa wonten kawigatosan. Lenggah paman. Iye. Panjenipun wonten bab ingkang damel ruwet renteking pamikir kula. Kanjeng Sultan. Iye. Terus pundi? Menawi to estu wonten sengkeling menggali, kula menika rak kalebet saka guru ing Mataram. Mbok inggih kersa paring sabdo menapa wigatos sing penggali panjenengan. Mbok menawi boten ketang klungsu-klungsu kula saged udu paribasanipun kados mekaten. Mulih lejaring penggalih panjenengan satemah. Hamarbawani anggenan dalem ngembat usaraning praja boten dados goreh kawontenaning praja Mataram menika. Pramila saking menika panjenengan kula aturi rawuh wonten patunggen utawi sasono hadi ing Mataram menika awet saking panyakrabawa kula namung panjenengan ingkang mangkinipun saged ngudari ruwet kula jer kasunyatanipun panjenengan menika salah satunggaling sentana dalem ingkang kalebet darah dalem ing Mataram. Ih namung sak saged-saged kula mbok menawi kula saged uyung-uyung hanyeng kuyung menapa ingkang panjenengan kersakaken. Paman Purboyo. Kula. Kula menika badhe miterang dumateng panjenengan. Perkawis. Adegipun negari Mataram tuk rumuhun. Ingkang gotekipun cariyos ing Serat Pustaka Raja Praja Mataram. Mataram menika wujudipun alas mentaok lajeng dipun babat kalian Kanjeng Eyang Panemban Senopati. Leres. Leres. Sasampunipun Kanjeng Eyang Panemban Senopati menika ngasta bawat agung ing Praja Mataram. Praja Mataram menika minangka dados punjeripun paprintan ing tanah Jawa. Leres. Kaluhuran. Wiwit saking menika Praja Mataram menika katon kuncara. Ora ana pawongan siji wae sing wani mbing kanani utawa bali marang paprintaning Mataram. Lerek wonten Kanjeng Eyang Hanyakrawati, lerek wonten Kanjeng Rama Hanyakrakusuma ngantos sak menika dumugi ing paprintan kula. Nanging kula badhe tetanya wiwit saking Kanjeng Eyang Panemban Senopati ngantos Kanjeng Rama Hanyakrakusuma menika menapa wonten satru ingkang gegembil kamardikanipun Praja Mataram. Kanjeng Sultan, ing saenget kula mboten wonten. Mboten wonten ingkang wantun merengkang pranatan Nalindra. Inggih, leluhur nandalem sedaya kala wau. Menawi mekaten anggen kula jumeneng nata ing Mataram menika menapa kirang trep nggih paman nggih. Menawi petangan kula sedaya menika kala wau mampah kanthi prayogi sedaya sampun kapetang lajer ingkang sampun leres lajeng sadaya para kawula jernyatanipun inggih nyengkuyung kersa nandhal. Usaranipun mekaring wewangunan ingkang sakalangkung saya ngrembaka. Nggih. Pancen menika wujud wangunan eden-eden ing Praja Mataram.
Edene-edening projo mentara menika sampun diakeni. Kalian kateng negara ing Patmonco negara. Nanging munggu ing kula adeking nalindra menika nek boten cekap namun dipun sawang awit saking gumeb biaring edene-edening menika. Kersanipun sumpahipun Nayaka menika menapa to paman? Sumpahipun Nayaka menika tansah sumuyut wonten ngarsanipun pangembating praja inggih satunggaling nalindra ingkang satemah mujudaken kabagyan katentreman tuwin karaharjan sadaya kawula. Nggih. Ing menika sumpahipun Nayaka. Lajeng menawi sumpah panjenengan anggenipun panjenengan yang kuyung dateng adek kula minangka bawat agung metara menika menapa? Menawi saenget kula. Kula tansah badhe ngudhukaken jiwa raga kula kangge kuncaraning praja minggahing asmanan dalem. Basan putung binalangno ajur sinawurno sageta kangge rabu ing nagari menika. Lajeng menawi wonten satru ingkang gegempil kamardikan kula prayoginipun kula ingkang badhe dados bebetenging perang. Sanajan to kula menika sampun tuwa bebasan suku Jaga teken Janggut badhe kula udhakaken jiwa kula. Kula sagah ngrenggalani mengsah. Ngaturaken kuning panoning tanpa pami. Jer kasunyatanipun panjenengan sampun paring pangandikan ingkang damel raos manah kula menika lega. Awet adek kula wonten metara menika dipun sengkuyung kalian Nara Praja Sentana utawi darah dalem ingkang kepingin sanget uncaraken praja metara. Aturin nambi paman. Kagungan kersa ingkang kados pundi? Kula nyuwun pusaka dalem. Nggih. Pusaka menika kula paringaken dumateng panjenengan. Awit wonten pamundhutan kula ingkang wonten magepokanipun kalian sumpah panjenengan. Sumpah kula. Panjenengan paring pangandikan bilih badhe nyengkuyung adek kula lan badhe nyertakaken sinten kemawon ingkang badhe gegempil kamardikanipun praja Mataram. Pramila. Nggih. Kula suwun patinipun wira menggala paman. Dosa kula mendah alok ing tiang kathah lamun to kula ngantos tega tegel merang tangan landesan dengkul suduk gunting tatu loro bebasanipun kamangka wira menggala menika kadang kula nunggil Yayah Wibi nunggil tiang sepuh romolan ibu. Pangapunten. Sak sampunipun panjenengan nampi dawuh saking kula, kenging menapa panjenengan ngendika atus mekaten? Wonten pundi dunungipun Pangeran Sepuh Purbaya nalika adu arep kaliyan Sultan Agung?
wonten pun diadek penjenengane kalau nalika adharap kalian kulo. Menai penjenengan kulo sambri dijebang katus mekaten, lajeng penjenengan kulo kru. Paman, bebasan genisa pelik mungguin rapak. Anding-anding menai buatan dipencuplak menai menikah badai tatus memolo. Wiro menggolong menikah mungguin Sultan Amangkurat Agung. Tatus satru ingin mangkinipun sakit ngegempil kamardikan langkat saya yang metaram. Sampun mongso borong. Kula mboten kepengin mirengaken pangandikanipun tiang sepuh ingkang namung ngaya woro. Nanging kula nyuwun bukti panjenengan, Pak.